Tak kira wis mulai jek ning kono. Oh. Apa Mam jangan tewel, Mak? Oh, Bu Nurul masak sayur tewel. Oh, tinggal ngeteri wong anu, wong undah-undah jagung. Oh iya iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Selamat siang ya pemirsa. Pas meneh nano-nano nggih pemirsa. Dek sore iki Intan mak jenang lho pemirsa. Kurangen. Ibu gawe jenang ngene iki iso, ora iso, Duk. Isone Ibu yo jenang sing dikukus kuwi. Gak apa-apa ya golek beras ketan, apa tepung ketan. Golek tepung ketan. Madep rene sik tak ajak pembukaan. Sing apik ya dijak anu lenggat. Pager tekan mbok tutup. Nang bayi. Tak gawekno jenang ala kadarnya, maksudnya ora di masak sing koyo nggone wong ewoh-ewoh no kan sampai sawi, sampai ngelengo, mendut-mendut. Lah iki Bu cuma gur dikukus ngono tok. Ayo golek gula karo tepung ketan ki tutup sik ada. Tutup sik. Itu motornya. Iya, maksudnya kan tuh gak mbok tutup sik lah. Lawangnya tutup sik. Enggak nek bayi. Gak apa-apa lah, Mbah ning jero karo Bunda kok. Tutup rak ngono ae. Wah, kembangi Bunda jos tenan. Oke, aja dingenek-nengeno terus anduk irunge alon-alon ngene lho. Wis karek kurang sithik kuwi, wis insyaallah nang sembuh kuwi. Perute. Kok perute? Pileke. Santai pretoli tantang aku. Yuk, kita berangkat menuju bakul belanja. Nya gawekno iki, Dik. Nya gawekno. Ngomongnya Mbak Pe masak apa ini belum. Loh, Mbak Dila. Mbak Dila. Karo ngene. Iya. Oke. Iya, Mbak Ipa sampai Mbak Dila. Ambek gula abang, Mbak, aku, Mbak. Gula abangnya seprapat. Halo, Mbak Ipa. Libur lah, makanya Libur. Belanja ya. Masak apa, Mbak? Menir. Gula abang. Ada siapa Dik? Kan gak apa-apa, Mbak. Saiki brambang piro, Mbak? Sekilo, Mbak? Kalau papa. Telu papat. Iki bawang. Iki bawang Dek Dewi ya. 30. 30. Kacek 4.000 ya. Terus brambang, terus lada bubuk, lagi ladaku. Iki lho. Kalau dari seprapat ngene Dik ya. Ngono, Mbak. Iya. Di sana jalur 10.000 terakhir. Dah, terakhir jaluk 10.000. Oh, Mbak. Mau. Wes gawe iki lho, ki nek godhong pandang tapi godhong pandangnya wis garing lho. Ki mau separuh apa ya? Alah tan aku mbok tulari tan. Separuh klopo tuwek. Klopone sing gedhi. Diparut iki kok diperes pakai air 400 ml. Tepungnya ketan ya seprapat. Gulanya abang terus digosok ya seprapat. Lah, dari rasane awake nano tenan. Selamat pagi. Itu siang ya, Tan. Oh iya dana hasilnya kita pemirsa. Iki lho pemirsa hasilku tak toto dhewe. Motor mirni. Tempe gue. Bu, tempe. Tempenya Mas Pras. Kita yang Mas dulu aku tak cukup motor. Aku gak usah milok, aku udah di rumah aja ya. Bagus nek ngomong bagus. Di rumah aja ya. Iya. Di rumah aja. Mainan HP. Oh, tidak jangan HP dipakai sakit. Ya? Enggak. Nah, cedak-cedakku kayak repa yo Bu, matane sakit ya. Iya, kok sampe ibu barang. Ibu kan biyen yo ngono pakai kacamata terus. Repa minus. Minus sih artinya apa pemirsa? Ini sih ya artinya kan min itu kurang. Artinya penglihatannya kurang. Fokus jadi rondo
Glambiar nek sing ngingeti ngono kuwi kurang jeli ngono lho. Jling ngono. Wis betul aku wis serah kok. Tek apa nih? Ibu mau masak apa? Lah senang kukus. Lah gak masak jangan. Mbah kok pembahasan kok. Jangan. Rasane awake kudu ra penak ki mbah ape masak aku ya bingung. Penting entar wis sarapan iku mah yo urung. Apa mangan rasanya gak enak kabeh angkut perut apa perut meneh ya Allah maaf pemirsa cangkemku mletoti. Maksudnya arep mangan ki cangkeme rasane ki iya yo gak seger maksudnya ki bukannya tidak mensyukuri nikmat mboten maksudnya cangkeme lagi rasanya gak enak. Pengen iki main minumnya tak ombeni banyu anget esuk mau tak ombeni banyu anget. Pantesan awakmu iki pas awal-awal flu kudu emosi ae iku kudu mbok emplok. Maka rasane ngene. Awakku yo gong penak iki. Gruges gebres esuk-esuk. Aku ya ndek esuk yo lara Tapi gak awakku gak panas. Bu. Nanu. Untung jek enek intan sing gelem tak gak syuting pemirsa. Gak no. Wes iki. Tapi pilekku gak apa ora mari-mari piye ki urung. Urung. Wes pateni sik lho. Cus. Jadi iki bercerita tentang tikus pemirsa. Ini 400 ml santan kental. Seperempat gula merah. Gula abang kan. Apane sing apik? Uangnya Taane saiki. uangnya ayu tapi ya uang Cina iki yo. Betul apa salah, Bu? Iya. Uang Cina. Orang Cina cantik-cantik, putih-putih. Cece-cecenya cantik-cantik, kulitannya bagus-bagus. Kita warga negara Indonesia yo seneng delok wong cantik-cantik ini ya, Nduk ya. Duh, iki apa, Dok? Oh iya tentang tikus pemirsa. Aku ki gregeten to pemirsa. Kan aku kan delok promosi sing ning gone aplikasi kuwi to. Wis tak tuku. Bentuke iki kotak-kotak biru ngono. Tak sebarno yo entek dipangan lembut ngono. Tapi yo tikus iki ndang kuat-kuat mboten enten sing mati pemirsa. Mbah piye yo. Iki ben larut sampai iki engko anget utawa adem lagi dicampurke ning gone tepung kental. Sithik-sithik wae nek nyampur ben gak brendil-brendil. Terus lagi dikukus. Wes ngono ae pemirsa. Dikukus. Iki kan ora ibu kan gaweke ora koyo sing gone wong ewah wis sekali lagi tak kandhani. Iki kan ala-ala dikukus ngono lho, Nduk. Cepete praktise. Ngono tok. Wis. Ya Allah, ya Allah. Ana apa? Lucu aku ini gawe kok. Aku ki ndek mah piye ora masak tangga nek lumbu iki ndek mana? Ya piye lah. Ya wis ah. Ya akhire Ketok ki lho wisan. Tuke tak syuting. Ini. nganggo iku wae Nduk, nganggo tripod. Enggak usah. Intane aja ya. Maksudnya intan tak syuting. Enggak, aku udah bilior. Ojo bilang liur aku. Enggak, aku udah enggak mau di sini aja. Biasanya dijak syuting iku gelem. Syuting intane aja. Aku tak tambah daster. Kayak kita syuting ya. Tidak. Kalau tripodnya di mana? Kalau tripodnya. Tidak syuting aku ae moh. Maksudnya nganggo tripod kan intan jejeri ibu kene, terus cerita-cerita. Enggak. ngono. Enggak. Di sini aja.
Tapi nduk aku kangen awakmu nek ngedumel lho. Enggak, syuting aku ae. Ya. Gak apa-apa kok. Gawerene aja mbok aja mbok pateni gorene. Syuting aku ae. Kok sama aku tipot? Nah, pemirsa, ini dia intene. Kena opo nek disyuting? Gak usah aku ae. Kondang kok. Tak ceritani, kok nek gelem tak syuting tak tumbasno daster. Mau tak syuting aku ae. Ya judulnya udur-uduran perkara syuting-syutingan toh pemirsa. Ya mundur nek no. Wes. Ya, pegangin. Randuk mundur. Ini lo cantik. Kok sama tipot mah. Ngaku tangan ae. Iya wes. Udur-uduran perkara syuting-syutingan. Dupuk nganu-nganu pijit-pijit temen iki mang. Maksud gombak Dewi mang. Lah bukan ti mang, Dok. Ogae Dok, Mbak Dewi gak nganggui. Dek mang Mbak Wi tak sileki kok. Sing module kok jempolan mang. Iya. Garoi, Dok. Garoi. Ya garoi. Lah engko bengi tak nggone. Engko digoleki. Sing tuwek-tuwek dibuaki. Repai lagi seneng nyanyi iki lho, Dok. Kalau ada 9 nyawa. Apa neh ngono? Maukah sing nyanyi sapa ya? Video dia nopo? Lagi seneng kuwi lagu iki. Nek sing Intan kuwi lagune Mas Geliga. Senenganku geliga wis ora deni caknan aku. Ya disenengi kabeh lah, boleh bilang gitu. Semua karyanya bagus-bagus, terus suaranya ya bagus-bagus. Gak boleh bilang seperti itu, ya. Kita harus menghargai hasil karya orang Tua. lain. Iya, orang tua. Orang lain ya dong. Iya. Mari kan usum-usuman lho nak mati. Kadung Cundamani yo Cundamani. Esuk awan sore bengi lagune Cundamani. Iya. Dengan lagune sapa? Ya kuwi. Mene Mbak Jasa dadi ngantan sesuk aku nyanyi dadi apa? Nyanyi Cundamani nek Mbak Jasa dadi ngantan. Lamaranku. Engko sing lamaran kok ya ibu, Mak Damis kabeh kok ya hadir. Tapi yo Mbak Jessica ya wis kaya anake dhewe to mendino ae karo Mbak Indah. Iya kok. Terus pokoknya so nek Mbak Palupi, Mbak Jess, semuanya nek nikah ya insyaallah ibu paring sehat ya tetep hadir ya Dok ya. Dek iki dimarah pemirsa, dimarah karo Mas Wahyu. Mas Wahyu. Yo tentang menekokkan mulai libur kapan, mulai masuk kapan, ya tak kandhani nek jenenge nek ape dadi nganten ya pemirsa, nek wong Jawa kan sebelum hari H berapa hari ke depan kuwi cara mono nek dipinggir iki lho pemirsa kon tengok-tengok ning omah ae. Ngono. Jadi engko tanggal ini sampai hari H kuwi libur. Nah, kok setelah iki sampai iki yo nunggu sepasar to, bar nunggu sepasaran kuwi langge engko entuk makarya. Iya lah. Tak akoni Mas Wahyu calone Mbak Linda ya Allah, support sistemnya terus cara berpikirnya sangat dewasa banget, terus core tawakal aku sampai gak terasa pemirsa yang menitikkan air mata Mas Wahyu ceritain nanti aku nangis kuat yo Linda di usia sakmono kuwi iki wis ditinggal wong tuane loro-lorone. Untung keluargane Mas Wahyu kuwi menerima Linda ki opo anane pemirsa. Wes pokoknya dibalik cerita kuwi aku ngrungokno aku Mbak Indah, Mbak Jessica pas iki ngrungokno ki bualah tenan pemirsa iki gak bukane sok piye sok melankolis ora tenan dibalik cerita ki tak akoni Linda iki bocahe wah. Kuat tenanan. Pokoke jemben anu nggih Bu. Jenengan nggih niki kula dereng tenggene Mak Damis mangan kuwi kan enek aku mesti romono ki marah lho pemirsa dimarah-marah
marah-marah ki artine nek ning kene ki ulem-ulem ngono. Tanggal niki tanggal ning gone November kuwi lho. Sakbare ulang tahune iki Nara Lapin pokoke kuwi. Ayo mugi-mugi kula nggih paringi sehat hati. Amin ya Allah, amin. Malah monggo Mbak Indah nek badhe nyuting pas masak-masake pas anu dipersilahkan malahan pemirsa. Anakku sak kru kuwi malah dikongkon aku krungu dhewe pemirsa. Mas Wahyu yang memberi izin langsung pas acara masak-masake utawa apa oleh disyuting. Oke so Mbak Indah ngene mungkin nang enten wargane jenengan apa pendarat sing mboten purun disyuting kula nggih mboten nyuting ngono. Insyaallah gak Mbak engko nek pamane enek siji apa loro sing gak berkenan engko tak jake omongan. Kan kadang orang itu gini to pemirsa. Ada yang privasi gak mau, bener-bener gak mau disyuting. Jadi aku seumpama enek uang ya warga kene warga ndi enek aku liwat kok wis ngene. Aku wis njaluk sepura-sepurane nggih ndek wau jenengan ketok saiki insyaallah mboten kula tayang. Ya ora tak tayangno pemirsa. Daripada engko dadi omongan wong emoh disyuting kok ujug-ujug ke apa kuwi lho ke syuting lho. Aku kan pas nyuting majah pamane. Kok enek sing ora gelem ke syuting kok ngene. Terus aku gak sida tak tayangkan. Dadi saurunge aku pengen nyuting kuwi tak jak omongan sih, sepurane nggih aku melok nyuting. Ya Mbak tau gak apa-apa. Kaya ndek iki nggone maksah ngono kaya welcome kabeh tak lebokno ning anu ning kan. Malah ngongkon, "Halo guys." Seneng welcome. Nek gak enek sing gak gelem nggih mboten tak tayangkan. Maksudnya aku kan nek ning nggone YouTube terus-terang kan ora iso ngedit lah pemirsa. Motonge ngono aku gak iso kan kudu ngenteni Repa apa Mbak Indah. Jadi daripada aku anu wis ora tak syuting ora tak ngono lho ta nek iya betul. Syuting saya juga mohon maaf kita awake dhewe kan menyadari lah ya nek awake dhewe emoh dipaksa kan piye rasane ditepakno awake dhewe. Kecuali nek mereka wis welcome Mbak ndang syuting gak apa-apa. Aku mbok syuting malah seneng. Kok daganganku ngene iki aku dodolan ngene iki dadi enek sing mengenal dadi laris ndang enek sing malah ngongkon. Dan Mbak aku malah seneng nek mbok syuting daganganku kok ben dikenal oleh yang lain. Ya nek sing emoh ngono. Jadi kita harus saling menghormati lah ya tan satu sama. Iya lah, apa lah. Cuk. Iya. Wes iki selesai. Wes selesai pemirsa iki karek jegurno. Ya pegang sik. Jegurno tepung ketan. Terus diaduk-aduk sampai roto. Terus kuwi apa loyange wis tak anu. Ji, loro, telu, papat, lima. Apa Bu? Itu. 8, 9. Songo. Apa kuwi? Ya padha. Iya. Songo 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wes. Nah, Pas iki seprapat ya tok. Mari Bu nek nganune mari gak ada timbangan. Timbangane rusak. Wes dikira-kira pemirsa pokoknya dianggap seprapat lah. Tolong jukono kae, Dok. apa tuh dok? Iya. Udah. Kok nek kurang kok tak tambahane pemirsa ya. Mbok serenggon lho, timbangannya bujat pemirsa, tidak bisa dipakai menimbang. Yes. Pokoknya intinya mang ya seprapat iku nih. Ojo sampai bergerindil-gerindil. Kok di anu neh ape di kukus dang ya di apa ndok nek ngarani disaring neh. Ku lho Dok, loyange ku lho. Wis tak kei minyak, wis tak olesi minyak. Loyang. Ngarepmu ku lho.
Saya tak ngaduk. Iku lho ta, iku lho. Iki iya itu nggih niki. Iki jenenge Loyang. panci tak goyang iki dikeki minyak. Terus dijegurno kene, dikukus empun dadi ngono trak. Ambune sok. Kalau grepol lambune. Lho pas pemirsa. Lho, kekentalannya pas ki nek menurutku lho. Ngeten. Heeh. Ki centang. Iya, pokoknya tidak bergerindil. Aku gak iso nek ukuran sendok iki akeh nek Mat. Wis tak kira-kira ae. Wis sampai rata. Nggih, pun pemirsa ki langsung tak saring lagi. Terus masuk ke sini dikukus. Nggih, Kok dadi kok? iya wis ngono dadi. Dibukain kok nek wis adem mangke dimedono kok cetakan iki. Senang. Nggih. Cus. Demikian nih pemirsa konten pagi ini. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paring sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan kemampuan yang saleh-saleh. Nggih, tapi nek ngukus sing suwitan 30 menit. Dadine tanek. Oh nggih pemirsa, Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos. Dian mana yang nenek? Jos patani. Ya sik. Nanti tak. Oh, HP ibu. Iya, terus dikukus dah. Intan tapi kudune sabar, engko njupuke nek wis adem. Iya ta. Terus sih. Ya wis pateni. Jos. Ya, centangan. Alah mbok kok ngisor cah centonge. Kene ya. Iya wis ya. Wis langsung tak kukus ngono ae.